wis gatel neh. Kelakuane. Wang-wang kunta kumpul patang ketikang sayang gongkara gadanira mubat mabit mulat bang halingah lingo Werkudara liteng kakangku wi mung kari sak gedhakan mung kari sak keperangan berat para Pandhawa bakal antuk kamenangan ana ing Bratayuda kok rewangi adus getih udan luh nganti nuwuhake korban sing ora sithik kuwi yektine Werkudara goleki apa iki wis ngancik ana pungkasane Bratayuda ya gene bab kuwi lagi ndok takokake saiki wis cetha yen paprangan iki dadi telung perkara sepisan ya kuwi rampunge utang angka 2 luware nadar angka 3 ilange angkara murka kuwi isine Bratayuda bener ya Nyi sing jenenge wong perang kuwi lak mesti golek menang. Wong perang kuwi mesti golek menang. Banjur upamane Siadi unggul ing Bratayuda apa sing bakal ndok goleki? Kowe aja bebingung rasaku. Sing ndok karepake piye? Yen Pandhawa jaya ana palagan, Siadi bakal ngukup negara Ngastina. Nanging kuwi dudu kanugrahan, kepara malah kesusahan. Merga Siadi mung entuk negara sing rusak, negara sing kothong, negara sing remuk. Yen perlu kowe malah ditinggali utang merga bondo Ngastina wis dientekke karo Duryudana ngiragat perang. Siadi mung bakal krungu tangising randha panjeriting bocah lolo wong cacat sing dadi korbaning Bratayuda. Lah banjur anggonmu toh jiwa raga sakjroning peperangan iki entuk-entukamu apa Werkudara? Liteng kakangku kowe kuwi takon apa mung pengin jajaki karo batine Werkudara elinga menungsa lair biyen ora nggawa apa-apa ya merga saka kemurane pangeran banjur menungsa diparingi piranti genep lan 1000 kebungan sing jenenge wong urip kuwi tanpa paitan weruh-weruh mung kari urip banjur tinuntun dening purbaning Gusti. Mula urip sing bener kuwi mung pasrah sumarah tanpa rasa milik marang apa wae, tanpa beda kelawan sumpahe satriya sing kudu sepi pamrih rame ing gawe. Sajroning Bratayuda iki aku dadi pirantining bebener supaya ngisas angkara murka.
tanpa ngarep-arep bebungah apa-apa kejaba mung asihe pangeran.